Ayo ngatur ke apa, Mbak? Napa nggih, Pak? Ah terserah. Langgam-langgam sing kepenak wae. Sarung jagung nggih. Hah? Sarung jagung. Terserah, sarung jagung. Heeh. Nganggo dibawani nek sarung jagung. Oh iya. Ayo. Hah? Lah jenengan dok. Ya wis, tak deleke wis. Awang mayang ora entuk dok. Ora njur ora mutung ngono kuwi kok ora. Aku kok dek iki ngenteni kowe iki ora dok. Biasane monggo Mbak, trok ngono. Ora gelem tanganku. Tanganku ki wis ngancing soalnya. Yo. Saking kerepe dadi ngancing ora iso ndredeg ngono ora. Yo. Gegerane ungat krami. Rasa ngoyo sik. Ya, mau wis konsultasi karo bojoku. Bojoku mbiyen ya anu jeneng lairke sesar. Iki ya iso ngomongan, "Bu, nek sesar niku napa nek nggo nyuwara ting crenut?" "Oh iya, mbiyen aku mau setahun." "Oh, ayo dhek wis suwe, lagi 4 sasi mulane aja ngoyo-ngoyo engko ndak malah." Dedel. Sing dedel apa? Sesar zaman saiki iki ora dijahit, dilem, sudah canggih. Piye, cangkemmu dilemke apa piye? Mbok sing apik reng omongan. Cangkem kok dilem sesar. Men gantet ora cerewet wae. Yo mangga. Tutu. Banda tutu rupa. Nek nggo bengok nek wetenge mak cernut langsung diendeke wae lho, aja dipaksa lho. Aja dipaksa aku semelang tenan. Aku kene mak cernut langsung tak ndeke kok. Apa kowe tau disesar? Oh, dower. Ember. Aku ember po. Ya. Amung ati pawi Tane. Lusut, luput. Tembung lusut ki apa? Tembung Jawa. Ana lho, daerah sing ngarani luput ki lusut. Oh, luput ya kena, lusut ya kena. Ora iso disalahke kuwi. Oh iya ya. Kaya ngene Mbak Cumpe mau ngarani wong lair kaya iki bayi. Wah. Kuwi bar bayi kok. Nek cara kula ndoboli. Ha iya. Karang lair dhewe-dhewe kok. Ya daerah iki pancen dialeke dhewe-dhewe ya. Ha iya. Lusut, luput ning nek cakepane. Luput pisan kena pisan. Bu, ayo. Kok Bu? Ah luput pisan kena pisan ki, Bu. Yen gampang luwih gampang Yen angel ka. Ya. yen angel ka
Ora usah, Ding, ndak malah ngoyo ya kuwi. Biasa wae. Diwangsuli nggih. Langkung tan kena ati tan kena ati numbas arata dibukani gong bunange lho kuwi gugur gunung wah ha iki apa to iki sarung jagung cemlong cemlong nek nek ning nang ning nik nik ning nang ning nik nik ning nang yo kaya ngopo mesti penak urung karuan ha iya diunekke sik monggo bunange
tansah eling sarung jagung rasane Rena ya mat-matan wis wanci yamine iki kayane kaya pas banget ya terus. Ha iya.